gaweanmu beras susu susu sapi susu sapi sing asli paling bergizi kembang bego eneng opo gaweanmu meres susu kembang bego susu sapi sing asli paling bergizi. Nate lho yo aku sesuk repet-repet wis dijak bapak meres susu. Dasare sing ngantuk tekan kandang isi peteng tanganku meh-meh bareng ngeneng daging empuk-empuk nglambet batinku muni nah iki susune sapi terus tak geret sak kayange sing bengok bapak waduh kuwi wekku. aja sembrono sliramu yen kondo kuwi rak saruti mirene kanca coba bereso gaweanmu kuwi nyekel susu sapi kembang bego eneng opo gaweanmu meres susu kembang bego susu sapi sing asli paling bergizi kembang bego eneng opo gaweanmu meres susu kembang bego susu sapi sing asli paling bergizi.